Pas. Kok iso ya, Bur? Kena buntut ya. Kena buntut ya, banget malahan lu ya. Kayak gelo, awak gede kaya ngono ngeret-ngeret ngantar jelungup. Woi, cekeliki. Cekeliki, Mas. Sekrek apa Bur, Mian? Ki jaringe nang kene lho, Ki. Wis digowo urung. Wah, kalau untuk buat ben kae. Wis. Ambu. Bos nang kene ngomong. Kae, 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 kae. Wah, kena cilite. Lari ki. Ah, kalau wah niku wis 2 kilo. Ah, wes.